Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Isma Ois. Pemirsa, kali ini Mbak Isma mau sarapan, nunggu iki mateng ya pemirsa. Pepes bandeng. Ambune sedap sekali. Ya, nunggu mau sarapan pemirsa. Kita nanti buka satu untuk lihat tes ini. Oke, matang pemirsa, kita taruh di sini. Pepes bandeng. Wah, panas nih. Kita coba satu buka ya pemirsa. Tuh, ini jadi 1 2 3 4 5 6. Kita coba buka. Waduh, sedep baunya guys, ya Allah, mantap betul lah ambune. Oh, jenenge daun dondong. Mari kita langsung sarapan gas pemirsa. Cek pemeluk. Oke, kita taruh kono biar dipangan tikus. Oh, nah kono mek. Oke, terus ngiras lawuh iki. Gak usah ngulawo-lawoan. Sarapan pemirsa. Oh, lawuh yo. Pupuk pesta, pupuk cili-cili dingin Mbak Isma goreng ya pemirsa. Pokoknya Mbak Jah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kitik peri ki enek dolan. Dapin wis mulai jadi ini seger guys. Mak yo mbone ndi mau. Dijak sarapan padha sarapan. Peri yo sarapan ambek ndok men. Iki Mbak Isma ro sarapan apa ndang. Nah, nyapu kok. Ambek anak adus. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti ya ini sarapannya kawanan guys. Bismillah. Masya Allah. Minum yuk mesti. Dondongnya mampu sangat-sangat enak. Dibakar. Soalnya nek dibakar langsung gak matang. Ya nek ditang dhisik lho. Bubuk guys. Mbak Deni gak sarapan, wong sarapan sego pecel jare. Yo wis. Awal kerupuk cek lawoan. Mangan aja omongan. Reten. Omahe tak kene. Ngono. Mantap guys. Oke enak rasanya amis soalnya anggo dondong, anggo asem, kunir, terus anggo kuih, laos, sedep.
sarapan saiki aku. Nyamatan dia ndol-ndol masak, mau ambil peri tok ini enggak masak. Pengen mangan ngambil mentah ngono. Oh ternyata bumbunya walah minggu sore guys, samanya saya melimpah. Mantap, mesti podo ngiler. Monggo merapat guys, ayo maem bareng Mbak Isma. Tak kayak inggo panas. Suweker. Apa guys? Watu. Kayaknya watu gudi. Wedis. Manuke negelahe. Ora meneng-meneng. Cek kayak ngoro. Padha loro, guys. Menjaga kesehatan gue perlu. Saiki sing kirane awake kesel nang alun-alun istirahat tinggal leren. Iki dilongkas sampai bada korban. Wah, segere, masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Enak tenan guys. Mek bandeng kirine dia di tengah-tengah, jadi orang anu pemirsa. Ora gare klegen nek liwat lho wader. Wah. Wader kirine wakeh. Nek iki rene ning tengah, mbek ning pinggir. Tengah daging. Mantep. Wis tenang guys. Kae sarapane telat. Tapi aku semuanya sik bali. Iki mang jeruk dadar nondok esuk wis. Lesu tak dadar nondok dhisik. Penting segone mateng nek esuk ngono iki. Sebenarnya nek mangan dhewe ngene iki nek sarapan. Kayak nek kancane. Ngono iki asine yo piye ngono pemirsa. Ora kaya nenek bature sarapan ki mangan sarapan nenek kancane kuwi enak. Tapi kira nek bature do nek wong sepi pemirsa. Biasanya mbek make. Make pan pas sarapan wis mateng di isuk. Mbok mangape goreng opong, pindang. Soale mek bakul kadang ki yo pulaan, kadang gak enek ngono kuwi. Mbek dini ya sekolah. Pas sekolah ngono kuwi ganti batur. Tapi kudu ngelu jare. Enak guys. Ini tilingin iki. Sing penting kuwi sarapan mangan, nek masalah gawean engko dijogo lambunge saiki akeh padha penyakit kena
lambung pemirsa. Tipes, emah, pokok lambung. Penyakit jero kuwi akeh banget. Dadi sing penting kuwi esuk kudu wis ngemplok sego. Mbak Isma wis ngemplok sego pemirsa. Ngombe obat. Nek bar ngombe obat awak enteng. Kesalahan kurang turu, nek bengi gak iso turu begini. Badan iki awan juga turu pemirsa, mau budok leren. Nek dingi mati lampu ya gak buk. Eker ae. Resik-resik. Iki ape milih klambi. Lemari kono. Kali lemari niki akeh. Ngarep loro, tengah. Sing tengah wis tak bersihin dingin, karek ngarep iki. Dipilih neh. Iki akeh gombal sing tak pilih. Gak sedeng gak kanggo tak klumpukno. Nggo lap. Apa dikekno sapa? Ini nek gelem ya. Jane cek apik-apik. Jarang tak nggo klambi ndek pas cek cilik awake. Tapi sapa awake sing cilik? Awake saiki gedhe kabeh koyo tong. Ya jane Mbak Eka kuwi awake cilik mbek Dian. Tapi ndak gelem. Golap. Nek edan-edan. Enak guys lho. Hari ini seperti ini. Yang tengah-tengah. Suwedep nek dikeki kemiri. Kuwi iso marai lumur. Maune aku gak ngerti nek tak kanggo kemiri, guys. Cuma kadang tak tugeli koyo apa ya? Harang asem ngono ku lho. Tak tugeli tok. Lombok brambang bawang. Kali iki diulek malah. Tenan. Enak tenan lumur. Cek tak iris iki brambang. Ndek mang tomat cek tak kei lombok irisan. Sempodep tenan. Oh, resik, guys. Lesu iki tandane. Wong mes ae lambene mes dhewe kok koyo wong manggo ngomongan mbek HP. Heboh, guys. Alhamdulillah. Cek diparingi sehat, ya seger waras iso mergawe. Mumpung jek enom langkae jangkae kuwi jek ombo nek jek enom ki selagi kene isih enom urung dadi tuwek mergawe sak isone ngono. Sebisa mungkin ki kerja pemirsa. Aja tinggu tenguk-tenguk awake. Cuma nek tuwek lho mesti enek penyesalan. Ora iso mergawe dik nome mesti ngono. Golek duit. Iya kok tak buka, tak rapeti kok. Ya wis ngono sarapane kali iki Mbak Isma ya pemirsa, masak pepes bandeng sekalian langsung kita review masakane pangan dhewe. Mbak Deni tak tawani menawa gelem lho. Mau tak jak mangan emoh. Ya wis ngono pemirsa, Mbak Isma pamit ya sepurane nek klera-klerune Mbak Isma, nek tutur katane Mbak Isma sing salah, sing kurang berkenan. Mohon maaf sebesar-besarnya ya pemirsa. Pokoknya yo wong kadang enek salah ya pemirsa timbang bener. Wis ngono Mbak Isma pamit. Pokoke ya wis pemirsaku kabeh muga kabeh diparingi sehat, panjang umur, seger waras, berkah barokah. Mbak Isma pamit dhisik, cek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, tinggal mau bersih-bersih. Gimana gak blonjo, guys. Sesuk mbah ora duwe apa-apa, masak saeneke, mangan saeneke. Sing teri. Wis penting peri. Enek mbak ja yo gak blonjo. Apa sesuk blonjo ning pasar ngono.